lho. Iki lho. Gula sampe ini jane tambah apa iki? Apa iki yang jarani kopi kletuk ya? Legi tapi kok atos. Sawahku sak menyambane. Tapi yo kabeh nek uang. Nek didol sertifikat yo ora mahku. Nek duit-duit mau liwat kok cek ini. Itu video. Samuran di duit lah. Pintu nentek lah. Tapi siji ada kalau ngene men yo yo. Nek habis rimo. Ngene iki saya tuku diesel kena iki diesel tinggi apa ya tapi disewakne tinggi sono ngombe pokok diesel lah bintang piye ngono. Jangan berarti jadi sambil ngopi masalah mari ini ada sing golek duit dalam video ah ini tapi ra umum nomor tuh sama nih gede. Nah ini rasa rapi nom-nom berarti ini bisa bulan-bulan ngopi yo sak waleku nah pangati telepon pas ini kadang butuh duit sing utang wah yo repot Pak Jumadi kayak kondi wong ajane suwun iki mati kondi ke pasar wis rene ora gue kene piye tapi piye gaweanmu bangga buku kondi lho Pak alah kok pasar lho wong pasar ape nagih utang wong pasar lah jen kok angel men tak parani sing dagangan yogung payu yo sing kambile yo jereke tuku diduiti kok akeh men yo kok sing malah sambat lho Pak aku bingung iki lho delokan bilang Pak Paimene Paimin heeh iki wah apa wis padha ae ajane kok duitmu kok akeh men lho Pak akeh piye enak apa iki masalahe aku susah ini ngapa butuh dana yo kowe arep kopi Pak enak gene kopi kopi kletuk lho tapi ora apa-apa pahit-pahitan kamu lek bunyi ya larang ajemune sih Pak ya ah iki lho Pak kaitan yo Pak bojoku mutung kok kalau tak tukane dulu ya Pak jumbe cepet aja Pak iki panas kok jumbe ngene iki yo sakaremu lho piye iki lho gulane seruput ya ditotak sik karo seruput piye to seruput arep letak oh ngene iya ngene berarti heeh hmm. ke di mana Pak nggih tungguin sesuk lho Pak Wiwan alang wisan Pak kena bojoku mutung kan kok malah sing bumbar di Pak Budal Dennis udah rasanya kecut-kecut piye ya ngendi iki ya kono ngene heeh sawah ijo apik iki sawahmu ya oh Pak tapi yo ora didol kok ya apa ini nek tanggoku didol ya bu penjara ini dekatnya ora apa dene tanggung kono nah timbang rame-rame aku wis wegah aku saiki jan susah urip bisa Mas aku susah piye to bojo dina muring-muring ndi omah to ya duwe mertua tak widung 10 lho Pak kamarku iki kok gudang ora apa-apa mertuamu ngono jeneng sing sate digadekne mertuaku wis ning oh akhirat to wis nunggu kok wis ning kono to wis suwi Pak yo mek bojoku ae mendino muring-muring aku bingung arepe dhewe jar kuwi buka usaha ngono Pak usaha apa diesel ya diesel kena tinggi lah diesel apa ya duwe diesel kok kena tinggi disewakne nggih lampu pengisian ngono Pak kalau diesel banyu ngono ya kena pokok diesel lah lebih
piye butuhe pira iki aku mau nggawa buku iki. Alah aku tak bungani, aku ya wis tak duwe Karo kanca yo ora to, tak enggak bungani aku ya Sasire susah. sing milih to. Piye ngono hitunge ya penak karo kanca, ora usah bunga-bungaan. Paling yo keri-kerine kembang. Waduh ae paling kembang karo bunga, Pak. Piye to, Pak? Mare susah. Ora apa-apa titik dengan bungan. Saya lek 10 juta ngono enak Pak saiki, Pak. Wah, aku nggo selawe iki. Mas lawe. Ah, sing 5 kan sing tangge opo iki engko. Wis kabeh 5. Tapi duweku yo mek kursi amo karo wis pokok barang-barang di Pak Morotuku ke, Pak. Ora apa-apa, gedhe barang mbok cepoti yo ora apa-apa lho mboten nyang. Gede-gede cepoti aku omahku opo, Mas? Kopi Indonesia. Aja pengah ngomong. Met aku ini. Ngombe kopi? Nah, sanggit anu kletokne ya. Loh, ya kok pahit kopine? Ngarung letua nutu sik. Oh, metu dhisik. Wis bojoku ya ora bener, Pak. Semet bojone iki ya kopine. Lagi malen. Iki jenenge nang omahku gula iki. Omahmu apa jenenge? Ya gula, jadi wah gula ganti jeneng. Enggak tinggi sih. Ganti gula. Iki jenenge gula apa lah? Karo wis padha ae lah. Selawise ya, Pak. Wis sembarang apa, Pak? Bungane kene ya, Pak ya. Keri. Kira-kira ya paling enggak ya rong sasi kan ngenteni omah ki payu. Pokoke kapan-kapan kono ya ora apa-apa. Kok ngenteni omah ki payu ngono, Pak. Oh. Jadi aku sing sak ngono. sak nganu iki didol jarku. Ngono. Heeh. Nek nang usaha seperti iso duwe omah gedhong aku. Ya engko tak kirimi lah apa tak terne rene duite. Ya jane yo nggawa tapi iki yo ning kene iki yo ora enak apa-apa pro izin aku. Piye? Kini lho ora bayar. Dingi tawar. Tawone. Piye iki? Aku yo Wis kopine dinteni sik. mosok kon ngenteni. Iya. Kopine. Iki kopi Kopi no. kopi enak iki. Nemu gawe. Bojomu pinter gawe kopi. Ngalah muring-muring dino susah. Entek. Wis ono. Gelasnya tak gone mulai lah no. Aja engko sing bojoku muring gaman. Ngono. Rene Dadi gratisan. aja wis. Wis bulan wis sembarang. Wis kok siane ora wis. Kene. Wis. Iya, wis ngono ae yo. Lah kok susu men, Pak? Jagoan kene sik lho, Pak. Nakih kan lho. Lho sing di motor wi. Wi. Omah etan ge, Pak. Ah, montore dijelas didone kae. Oh, Kontrak. Mulai ya. Iya, heeh. Wis Kun yo Pak Jumat. Heeh. Assalamualaikum. Salam. Wis, kun yo Pak. Yo.